Selamat pagi dulur Bolocah Ngarit. Proses pembukaan lahan tidak produksi dimanfaatkan agar menjadi lahan produksi. Kokono. Wih, yuh. Ada ya masa semak belukar gerumbel. Yo. Apa bro? Gak salah. Itu kokono kae. Masya Allah. Tuh, iki cek rono kae cek ngidul, iki mudun yo. Masya Allah. Rono kae cek ngidul. Lungsungane kula gede-gede. Ki jebolan Sumatera. Ki jebolan Malaysia. Pegawainya insinyur pertanian Malaysia. Kayak Sumatera. Pokoknya ra rugi ya. Ki batasnya cek juar kae. Ngidul sampai ra ketok. Wis mentok wis gak ketok. Terus yo. Sakmene dawane kok. Bae yo kuwi cek teko kono kae. Iki batas kidul. Terus batas lor gak ketok. Kono kae. Batas ngisor. Dipateni. Iki watu sangar iki, Kong. Watu sangar iki kudu jenengan sing ngatasi. Iki kentang. Iki arsiteknya kok Bogor iki. Arsitek Bogor iki, Pak. Wis, tenang ae. Arsiteknya kok Bogor. lho terong. Oh.